Aduh, arepe mantai gitu. Arep mantai ora nggo sabun, ora apa kak pipai lho. Nggarai aku mantai-mantai. Saya menyemangati saja. Menyemangati apa iki? Ya mosok mantai panggalan Dasiku. dasian iki, guys. Dasi dasi persenuan iki. Dasi pernicikan. Arepe renang kok malah nganu. Kayak kadaluwe. Kayak kadaluwe kowe jalemu. Iki petantangan gitu. Iki kita mantai habis dari kota Mongkok, Kota-kota dari kota Kotai kita ke kotaku, ke Kotau. Kerjaan dulu. Orang ora peteng, sing peteng iki motone awake dhewe karo kacamatamu. Aku ini juga dia mangutut obong-obong tongol. obong-obong tongormu diobong-obongi pra. Jajal iki suwi aku. Suwi ndase ra ketok ini. Suwi ora diobong-obongi tongore. Maksudnya sing rokok sing iki. Sing blue iki. Aduh, aku takut. Lebokno kuwi aku takut. Rambutnya kayak kesetrum. Pas aku melet madhep rene ya aku digodak. Kapok. Salah ngece. Ya ora kapok ben kapok apa mau dadi tripod weh. Ya tangannya cengklek no. Lah terus gimana itu? Keju saya. Ini. Sekarang gue tripodnya. Nggowo. Nang jero Dipasang dulu tripodnya, ditokkan. Lah pura-pura tongor ngetoknya senjata nih. Enak deh. Ya Allah. apa? Bahasa ini Medan juga. Obong-obong coba. Langsung semangat opor-opor congor iki lali sembarang-barang wis. Mengeluh langitmu. Semoga saja tidak hujan, guys. Ya, Ini penak-penak turu Pak beres hutan tower kok. Rame ya. Heeh. Kok rajol. Ini arep renang mosok ra gawe nganu to. Iso. Gimana Wak. Lagi kok preo ngeleng bro lewat pinggir ki. Enggak terpojok kamar iki motor ini tak asik. Ora bendrate golongan teri rapet. Soalnya ketat.
kabeh loro iki taline dulu. Kayak petantangan ngene lho karepe piye to, Cuk. Terimu lho matane mendulu-mendulu. Ora lah, kene kawasan bakar-bakar. Tempat kita kemarin kehujanan di sini. Lah nang tilo ana CTH. Ini Pak Budi itu satu. Oke, sekarang makan ro. Ya Allah, ketes-ketes. Enggak bisa balik nyeker aku. Balikku nyeker nih. Rono kena, Rene kena. Anune banter. Ombak gede ada seberang. Kelakuanku tantangan kayak kemben iki. Doinceng kayak gue. Cah cilik gue lo kendel aku lo. Tembak dulu. Waduh ya. Yo alah wedhuse mati. Enggak ngerti. Iya. Wes gede. Malah kawin ngono. Engko lek limo mana kalau jadi woi aku jak numpak ngono kae kedrek beb lek dibanter ning ngono kae takut saya kalau dibanterkan.
ngono ae, guys. Ulala. Ojo lali iclik.